Dandani ya, dandani yo. Lah to kok kuwi yo anyaan. Ya napa? Anyaan pasir kuwi yo, bukan dia. Niku mangkoyan pasir. Wong pager mubeng pring kok. Ya pring ngetok ngene dhewe. Yo kuwi dhewe sapa. Yo. Yo ngene wong Mbah. Kira iki kono. Awane. Pring. Ya tekare ngetok kok semata kok pira. Ora regane lho siji pira. Berarti ya Mbah. 8.000 wis 10.000. 1000 ya ngetok dhewe. Ngolong mewan tok ya. Ya. Nah ini tuh pring dulu itu sini 50.000 piro. Nah 50-70 ya. Lho kene Pareman mulai entuk murah men. Berapa lho? 10.000. Ngendi? Lho pahit. Kae cedhek kali ki. Ngerti ya. Setiap kali ngendi. Kali kae arep tagung. Kali medun wis ngene pengen gede lho. Masa tuh terus 10.000. Ngetok di Ada sing musunge sing duwe ngewangi musunge. ngono ngono. Heeh. Duwe ngelami muri kan. Pon. Kan tuku kena mobil ya. Kena gawe ganjang. Lanjut modal. Yo 10.000 kok. Tigal kesek modalnya. Nah, satu ya sepiro. Ya ayo pengke ya. Saya wis dadi pisan. Nek wis dadi. 1.000 kuwi. Nek 1000, 1000 susuk kok. Iya tuh ya. Itu 4.000. Nganu. Jempolnya kan saya payu.